Wah, ini salah. Wah, yang ini kudu ini dibalik juga lagi lambuh lagi. Lo bingung nih, tapi bisa. Gila. Mulanya jadinya duduk salah ini duduk di pikiran. Seurung ketemu. Terus niku mbah. Ini percaya terus sakit yang lebetan gini yakin niku ketah pripun mbak ya? Kedak nek. Nenggone yakin to siji awak ki mang ditakoki. Lah yo aku ki urip ki terus piye yo ki. Ngono. Takoki se uripku ki tak gone endi yo? Tak go mulo demi topo ndruwo apa nenggone Allah yo ki. Ngono. Satu dibalekno ning sing diarani aku ki urip, monggo aku ki urip. Mungko semua ki sing tak dumuk, sing tak demek, sing tak lunggu, sing tak apa wae. Aku ora rumoso gawe. Itu hak ya Allah. Jadi, oh nek ngono sing bener urip iki digawa nyanggone Allah. Hati meleke ati kuwi terus sadine dimelekno. Weninge kaya iki bakal muki iki dudu watu. Iki lho. Iki nek menep ana reget ya ketok, nek panas dikirik ngedem. Nggih. Tadi balik ten kene penyaringan, Pak, nggih. Lha lha apa? Sing penyaringan ning kono kuwi mang kuwi wis sujud. Wong ya ora iso pisah karo kuwi kok. Nggih. Mulane kaya ngene iki Bu Rewang ngene iki ni apa to? Karepe kan yo golek genae piye, duduk saleh piye, omongan ki mbok adu. Iki Jawa wong ndi? Iki Jawa wong ndi? Iki Jawa wong ndi iki sak mbok kumpulno terus mbok kemas. Nggih. Tak ngono ta piye? Nggih. Lha iki lha. Mulane tetep ora padha, mergo Jawa iki akeh lakone. Kadah, Pak. Ana sing semedi. Janu kaya iki wis semeden. Ning kono ora ana sing nuntun. Tundunan sapa? Kenang. Allah sebelum urup, wong enek urup, Allah wis nyetak jenenge sapa nyono wong kuwi corong. Corong, Mbak. Corong, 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 Mbak. Corong muni iki lho. Nggih, nggih. Pripun, Mbak? Lah iso ndungeng iso nerjemahno nemokno ki mau kan diberi ning kene iki. Diberi so cerita. Sampan sing nangkep, oh iya. Oh ki bunder. Mulane ning bulan ning kono kene wong tengok-tengok kae. Kae jenenge wong semedi, nek semedi iso menyinari dunia iso ngerti apa-apa. Ngono lho. Tiang semedi bareng niku sing mungkin. Lah napa iso menyinari dunia ketok nek peteng ketok nek padang ra ketok. Nyai dawuh niku nggih. Lho, lombok nak ngarani. Tapi anake wujute dunya apa liyane kuwi? Gak eneng to. Lah kuwi dadine ngono kuwi mang. Anake dadine wong meneng, nata ati melek ati ya padha karo kuwi mang. Lah niku ono muncul eneng kurang luwe sing diarani kepinteran dadiane teko dimurak-marik kuwi mang. Tukun. Dalam sejati, wes mbah kono. Mbah berarti tiang niku nek badhe mlampah mboten pundi-pundi kedah yakin nggih Mbah. Yakin no, wong ora yakin apa ya iso slamet to piye. Modale yakin Mbah niku. Lah nek kowe gak yakin nek apa montor rak dalu enggak engko kencengno mari. Nggih. Ya ora. Waras. Nggih. Wong ora di yakin mau apa to? Jurang asin dan seguri kono kaya wes kok. Napa? Wis ora yakin wae. Oh, wis ora yakin. No. Lah piye ngono ki? Rata wis diratakno nyatane iki mbok pilih no lare piye to? Ndae. Kurang halus piye to ratan Surabaya kae? Oh, ya bingung lah milih ngene lho kok. Nggih. Mungkin. Makane wong kowe mau dadi ning ngono ki. Mergo apa? Kowe nang ngono mergo iki. Oh. Kowe iso marah mergo krungu iki karo kowe iki. Ora penduri ngono ta.
Mane tak salah sebut. Kene iki bener ning sak ora bener karena ngono kuwi. Nah. Kiblat lima anu papat lima pancer iki loro. Piye ta iki jenenge? Napa, Pak? Ngene iki ta. Nek dilu kuwi semeleh ning gone Allah. Allah. Ati. Semeleh. Denger kuwi wong gabuk, pari gabuk karo kowe. Nggih, nggih, Mbak. Ditung piye-piye ra kena. Enenge kur mentereng. Rasa semeleh. Ngono lho. Mulane nggone dewi-dewi kudu